Ali Sayyidina Muhammad panjenenganipun para pinsepuh sesepuh ingkang tansah kula hormati, panjenenganipun para pinilenggah kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah ingkang dipun mulyakaken dening Allah ugi ingkang tansah kula hormati. Langkung linangkung kunjuk wonten ngasanipun penipun Bapak Kyai Sayuk Susilo sarjana agami ugi kang tansah kawula hormati, panjenenganipun para pinilenggah samudayanipun ingkang sampun kepareng lengganan ugi kang tansah hormati. Pinten-pinten kenikmatan kawilujengan katiti wedal ingkang prayogi menika handika sami saged makempal manunggal wonten ing majelis pengaosan dalam rangka halal bihalal Dukuh Wonokembang RT 5 Desa Sukorejo Kecamatan Usuk Kabupaten Boyolali kanthi wilujeng boten wonten halangan tunggal napa. Sholawat salam monggo kita unjukaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo pitulunganipun wonten donya menika ngantos wijang wonten ing jalmi hisab. Amin Allahumma amin. Panjenenganipun para kaum muslimin lan muslimat, para tamu putri paripurna kaparingatur saking panitia penyelenggara pengaosan halal bihalal Dukuh Wonokembang. Panjenenganipun pilenggah kakung putri minulya saya juga para bapak ibu kemudian yang terhormati hari dengan itu yang tersilakan Rasulullah kau terakan agenda lidah khair nisa gerak cepat karena waktu zik terus lebih mas Ranto sih terus kita rawat di wis pokoke tele ngerokoknya dilakoni yo aja. Nggih, ngono Pak Lili. Sanane. Nggih. Sarangan dewe yang musik religi. Jangan lagi kesokong penyanyi setunggal. Nggih. Wah, pasti dalam hati gak berjumpa. Sanggodo pegape megit. Monggo. Pokoknya tambah syukur tambah sukses. Wah, tambah mulya Pak Izul. Nggih, wong terakhir kula menika kepange nggih pengajian Anwar Zanet yang tapi aku ya nyusul ya Mas ya. Dari kota Demak ke kota Klaten. FYP Mbak. Kota Demak ini kuru didusi banyu zam-zam nang Klaten buang. Klaten ada banyu zam-zam.
Jodoh kesayangan. Basis dengan. Lenggah Kakung Putri Minulio adicara semene kula suwun pangsul para tamu jalaran kula badhe nglajengaken perang ning adicara ing sedaya tasih sinerat wonten ing Kranjang pertama. Panjenenganipun para tamu Kakung Putri Minulio kanthi anut dewasaning wanci ginelak lampahing tata upacara ing kelajenganipun nanti sawetawis adicara inti pengawasan halal bihalal ing mangkin diparingi bagas waras sehat. Sing cek loro muga-muga lak dijikuk lorone kae warase. Sing pilek ya muga-muga lak dijikuk pileke. Sing patuk ya muga-muga lak dijikuk patuke. Sing loro boyok muga-muga kelajenganipun becik karo tonggo bunga susah butuhke tonggo wargane Pak RT kini sing cari bunga susah ora butuhke tonggo sesuk lunga ka Wonokembang. Tenang aku tenang dulu. Halo. Nah wargane Pak RT jarine